Awas. Awas. Sandak pisan kas. Juing ya. Teko meneh. Hei. Hei. Sandak. Ganting, ting. Tidak, ya. Ganting. Tapo, ganting. Ciwin, ganting. Tapo, ganting. Tidak. Waduh. Kanca ndur. Cicuni, kula Kakang Durna. Kurawa mlajar sareng ngamuk punggung Surapati sing jenengane Bratasena. Mboten wonten wong sing wani cedhak. Niku angger cedhak mesti idyak. Cedhak idyak, dupak idyak, kabruk njelogi pun anjing liwat teng pundi. Ku nek ngeten iki tangeh lamun. Kurawa ajeng kasembatan. Oh, ampun kuantos. Kula ingkang badhe manggih anak kula lanang Bratasena ngger. Bratasena aja kowe gawe lingseme wong tuwa ya ngger. Sena ambyuring warih gumeleping tirta sumunduling wentis mulatori sang ngala Ramburnama kang ning tlenging samudra alaya nebak jojo ngokop ludira Sena ana apa Durna bapakku nah aja kaget ya ngger yektine aku ora kok jeneng nyikara karo anakku lanang Bratasena ning aku ming menehi kadigdayan bareng kowe tak wenehi inuman kasunyatane kowe sumringah pasuryanmu banjur kowe digdhesti mandraguna nganti didadar lan dicoba dening para Kurawa kasunyatane ya teguh yuwana ing sekalir. Durna bapakku, apa ngger Haryasena?
Njur karepmu kepiye kowe nemoni karo aku lan apa kang dadi pamrihmu? Dadi pangertimu. Nggonku ketemu marang jeneng para wektu dina iki ya, Nger. Yen jeneng para bakal nglakoni mbabat alas Kandhawa Prasta. Mbok menawa wis pinusti keparing Bathara ngangkarya jagat kasembadan jangkamu. Dadi srana mengko nggonmu bisa gayuh ananing kamukten kang aran negara Ngastina sigar semangka saka keparing Angger Prabu Duryudana. Yen ngono aku njaluk pamit. Dina iki aku tak neruske babat alas Kandhawa Prasta sing praetna ngati-ati ya, Nger. Wanudya ayutama ngembar arum sang kusuma yen ngantika gigit ladi wadon ana wang sasi kong sasolaip nilangoni Kunti babuku apa kula Bratasena enek wong bagus Cintara nggih jebul aku dipaeka karo kadang-kadangku Kurawa nang yektine manut karo kandhane Durna bapakku mung dadi sarana nggonku bisa darbe kamukten. Ya mangkono sing praetna ngati-ati. Iya. Mula wektu dina iki nggir mangsa bodho kepiye kang dadi kersamu? Kowe bali ya ana ngukir martawu adhiku Permadi supaya sumusul. Ana ing alas Kandhawa Prasta. Yen pancen mangkono sing praetna ngati-ati kula Permadi aja kaget pun ibu kang tumeka. Jeneng para bakal tak dawuhi supaya tutwuri marang Kadangira lan Sudara Werdanira kang aran Bratasena den mbabat alas Kandhawa Prasta kula.
miat langening kalagyan aglara padam moncat tinon lirik konang surem sorote tanpa padang dasaring mangsa kartika imo anawe ngujungan cala senene karya wigena preksa gong kang tinunu rame dirup bituta maluk Bindrawara Pati nalika semana Raden Bratasena ingkang sampun dinandhingan kaliyan para Kurawa Kocapa para Kurawa oncat saking telenging Pancabagah Raden Bratasena arsa nglajengaken denya ngupaya wonten pundi telenging wana Kandhawa Prasta Raden Bratasena kinarya netepi dhateng darmaning kasatriyan jiwaning kasantosaning satriya daya-daya nyaketi wonten telenging wana Kandhawa Prasta lampahe Raden Bratasena bebasan nelasak wana diwasa griting ancala sengkan-sengkan manut marang Bambing Kapereng geger menggerarga guguk nganti ora nyipta peringga baning marga kang den upaya mungkas sembadaning sedya rikala semana kasaput ing wancilatri kang kinarya abaring saksana amung Sarating Kartika kang remu-remu nyoroti bawana brandinitan kendhat lamun kacandra kaya ilining tirta kang mijil sangka pucak ing wukir yekti tan ana pedhote ho sinigek genti kang winursita nahan ing wonten madyaning wana nenggih kang kinarya sambeting carita tatkala semana kang dumunung wonten ing pertapan Pring Cendani nalika semana ana sajuganing pandhita ingkang asipat naga minuju lenggah wonten ing bale pacrabaan denadhep ingkang putra kesumaning ayu Dewi Jemambang lamun to sinawang saking Mandrawa pasebaning Sang Kusumayu Dewi Jemambang ngadhep wonten sanipun ingkang Rama kalamun to kadulu kaya kemara kang tumurun saka ing antariksa
Kawarnoho sirep mening kocapo lahto punika waranira gemlaring pertapan pring cendani kalamun tokat dulu katon remu-remu Hyang Arka sumunar sengseming angisming swasana anenggih ana lengkeng salju sasana kang sarwi miring weh warata awarni biru beborean cahyane katon wenes pindha winangun kang sarwa pantes garis cemeng anger gencang sinambet bebanjengan kayon gung manglung ing jurang kajangkepan lenggak-lenggok ilining toya kumricik datan kuciwa wekasan anjuk ing tebing dadya grojogan dasar pasiten subur wimbuh mirah toya pramila sak gadu ing paningal kinembong ijeming kegodhongan sinela panjering puspita kang manca-warni lamun katinon saking mandra yayah babut permadani kang ginelar wonten ing pring cendani lurung-lurung angayat minggah wonten ing taludangan gatrane winangun taludangan kinacek saben sak jangkah ambale katingal inggil agul-agul watu lintang pinggire ginapet perbatang kayu gurda janglot walik lar kulawan kayu wali kukun dadya santosaning pertapan tata luhuring budaya tuwin bobot derajating panembah datan tinilar
tandane dene saben sak pendeleng wonten pura pamujan utawi wonten palerman sinartan swasana manembah mring Gusti wewangunan pinangun cinandhi tinundha tundha sadaya sela prabata kukuh bakuh ingkang gegandhengan nuraginggang ingkang ginambar gambar lunglungang bongkoting saka sinangga Pakgung Apindo Sirah Yaksa dawaning blandar pulung deposisih Adapur Nagaraja pepayon sela cendani gilar-gilar yayah sisi ing Mina Jaladri sisih kanan kepara ngarsa wonten pura pamujan katingal hayu hayem hangayomi labet sepining swasana kasembuh maruta kang midit temah bangkit kinarya anglemaken pancandriya dedep tidem tan ana sebawaning walang awisik amung suarane Wasupitri ingkang samya ngidung mantram sakti ingkang sesanti dhateng ngarsane Gusti Murih Sagung para dumadi nenggih sinta ingkang ngrenggani wonten ing pertapan pring cendani Sang Raja Pinandhita peparat Begawan Wilawuk ya Begawan Wilwuk wujud taksaka sak bongkot ngetal gedhene minuju lenggah wonten ing bali pacrabaan nampi pisuwanira Sang Kusumayu Dewi Jimambang ingkang dereng wijil pangandikane candrane neng kaya banyu ning kaya watu mangkono pangudyas marang griya ingkang dereng kawijil ing lesan nian siswa umatur marang risang moho yogi Sang Wipra kadiparane ing Nerpati Ong Yoga saliring warna kang gumelar aning bumi tandya sang wikuan
Jarwi Ong Astro Sidam Sikaring Bawono Langging Ong Siwarsono mengkondo anakku bocah ayu Jimambang padha raharja jeneng para ngadhep ana ngarsatku nduk anakku Jimambang jagat iya bapa oleh pamujine bapa Begawan nggonku ngadhep ana ngarepanamu tansah nemu raharja aku ngaturake sembah pangabekti kunjuk ana sandhaping pepodo bapa Begawan pepundhen kula ing madya pada iya tak trima kowe ngaturake pangabekti ana ngarepan aku mung pamujiku tampanono bocah ayu kula pundi dadosa jimat Mahananono kateguhan kayuwanan sabdanipun Bapa Begawan Wilawuk mengkono kula nuwun inggih sakwise jeneng para ngayun ana ing ngarepan aku kawistara tata titi lan lestari nanging tak wis padhakake surya pantaraning ladri jeneng para tansah ora jenjem tumraping pamikir kaya ora kasduing penemu kaya ora jangkep ing karep tenane om napa nduk bocah ayu marata gage matura jalaran wong atuamu aku mulat marang jeneng para sakwise cumandha ana ing pertapan pring cendani ora kersa dahar ora kersa nendra yen latri prasasat ngerti panjanging ratri nganti meh jumeduling Hyang Arka kosok balini yen to ing wanciawan nganti meh tumeka ing kiblat Pracima jeneng para ora dahar ora nendra uga ora sare lan ora ngunjuk ana apa to nggir Jimambang jagat Kanjeng Rama apa ya aku kepareng ana ngersane Bapa Begawan lamun aku matur ana ngersane Bapa Begawan Wilawuk wah tak keparengake karang kowe kuwi anakku sing tak domo-domo ming wong arep kandha nang ngarepane wong tuane kok dadi ora pareng ki sing kandha sapa wis kowe kandha piye karepmu lan apa kang dadi sedya panjangkamu putraku wadon ki ming jeneng para tok ya nduk njalukmu apa tak turuti karepmu piye aku bakal nuruti sing dadi sedya panjangkamu jagat ya pancen mangkono ya bapa tak rewangi yen latri aku ngerti dawaning wengi yen rina aku ngerti dawaning awan nang kasunyatane nggonku bingung ora ana liya ming kejaba perkara pasumpenan kang tansah bot-bot tumrap rasaning atiku bapa pasumpenan mono ibarate iku ming kembange wong nendra nang yen to disurasa tansah ora saya suwe saya musna nang saya suwe saya kawistara lan saya cetha wargata wela-wela mongko sakbubare aku nyumpena mono bapa aku kaya pinaringan kanugraning Bathara wujud jatuh pramana sajuganing satriya kang bagus ngakune saka ing wukir martawu kekasih Raden Permadi aku njaluk tulung karo ngersane bapa apa pancen kuwi kepara nyata ana ngendi papane Raden Permadi aku tulungan aku golekno kang aran Raden Permadi bapa ana pandhita kang ginaya wangsit pindha kumbang madu sarining tawang mawahyu wayujana rungsit ana pandhita widyeng sunyata ong
pyenta pandhita kanggo slimpat Ong Astuna Sidam sekaring bawana langgeng Ong Siwarsana sinunggih datanawran Simambang apa bapa kowe kuwi kasek ora lumrah-lumrah Sanipun bapa begawan kados pundi lah kok ming wong ngipi kok kon goleki ora to tak takon sikik perkara permati iki gampang ning aku arep takon nek biyen kuwi wong ngipi kuwi ana petunge ana wilangane petangipun perkawis pasumpenan menapa bapa kang sepisan Titiyoni Gandayani Puspatajam iku kang sepisan kang kaping pindho Sasmitaning Roh Cakrabawa Duradasih iku ya etung impen kang kaping telune Seca Dura Lamat Ipen iku ya wong etung ipen banjur kang kaping papat Manira Ngipi Satriya Lelana Berjangga Ilang ora aku tak takon ngimpimu ayah apa bapa ana apa ngipi kuwi sing paling apik wancine ayah apa bapa trembelamu ngipi kok milih lah nek wong ngipi iki jenenge kembange wong turu ayo sak mangsane ling ngipi rak ya kena wae nek pancen wis kuwi dadi tayuh mbok menawa pinusti keparinging Bathara jare ana etunge bapa aku takon Manira Ngipi Satriya Lelana Berjangga Ilang Manira Ngipi Satriya Lelana Berjangga Ilang sing apik tiba Manira Ngipi Titiyoni Gandayani Puspatajam sing apik tiba Puspatajam kejaba saka kuwi Sasmitaning Roh Cakrabawa Duradasih Sasmitaning Roh utawa Duradasih iku sing apik banjur Manira Ngipi Satriya Lelana Berjangga Ilang sing apik Manira Ngipi Seca Dura Lamat Ipen sing apik tiba Lamat karo tiba Ipen wis kowe arep kepiye karep ngene ya bapa aku kuwi rak ngipi sajroning pasumpenan aku digigit karo bangsane bapa begawan tegese wujuding taksaka oho mengtekne ketenta bapakmu ula kuwi dadi kowe ngipi dicokot ngula mergo kowe sok weruh bapakmu bendinane ora apa-apa pancen iku pasumpenan temenanan bapa kowe ngipi dicokot ula aku iki bangsane penggedhe-penggedhe ula ngerti kabeh nek sing jeneng ula Nagaraja kae ratuning ula Gedawang Anala kae ya ula Naga Tatmala ula Naga Bagendra ula banjur kejaba saka kuwi Gedawang Anala Naga Cundela kae bangsane ula kabeh lah kok kowe ngipi dicokot ula ulane iki ora ula sing padha karo slirane bapa ulane ming sing cilik-cilik nek ula cilik sing blonteng-blonteng mujur kae wah kuwi ula tali picis nek kowe ngipi dicokot ula tali picis gawe gelo ora wis-wis ulane cilik nanging pating kertep nanging mung cilik banget panggone kuwi kaya ana nduk kuwi jenengane ula Bedudak Brama ula Bedudak Brama nek kowe ngipi dicokot ula Bedudak Brama tenane kowe mesti arep dipek bojo karo piyaga nek saka pangrumangsaku dudu wujude ula Bedudak Brama bar kuwi ana ula meneh wah ula kok iler-ileran nek ora tene ula arep golek panggonan iki ora ana aku kaya ngipi dicokot ula ki rupane plontang-plontang ana sing putih ana sing abang ana sing ireng ana sing kuning bae kuwi ula sing mandi kuwi jenenge ula welang nek kowe dicokot ula welang gelem ra gelem kowe arep duwe bojo dalang ning nek aku ora sarujuk aku
Ngendi bojo dalang mah rasa bomah ming susah wae. Wong tuwa sing kisruh. Dudu kuwi Bapa. Ngene ya Nduk, nek kowe dicokot ula mau saka ngendi sangkane? Ula mau sangkane saka ing sakwiting duren. Wah, nek ngono kowe gelem ra gelem arep dimagangke sinden. Dudu mengkono, Bapa. Lah banjur kepiye? Ula mau sing nyokot aku cetha ulane mawa Brama abang semuireng nanging kuwi sajake mandi banget duwe upas pirayang, upas anta, upas penganten sing mapan ana ing taksaka mula sakwise digigit jempolku kiwa aku ngibi nganti dadi bingung rasane ngatiku Bapa. Weh lah dalah. Nek pancen kowe ngipi dicokot ula sing mandi cetha kowe arep entuk traing kesumur besing madu turune wong Andana Jaya. Apa kelakon yen to kowe bener-bener diayomi dening satriya bagus, satriya kang dadi betenging jagat? Iya Bapa, mula aku golekno Raden Permadi kae mau. Ana ngendi papan padunungane Raden Permadi Bapa? Dina iki supaya kasembadan penjangkaku. Ana pandhita akarya wangsit pindha kumbang madu kang tanpa talaga. Ana pandhita kang medharke ngelmu sanyata winangun samuning Allah. Mawayu-ayu jana rungsing Ong Siwarsana, Nduk, anakku bocah ayu Jimambang. Ibarate ana bebasan anak polah bapa pepradah. Aku saguh bakal ngupaya Raden Permadi ana ngendi papan padunungane. Kang kinarya pratandha Nduk, kembang melati, kembang menur, kembang bermewer, kembang purba sing mapan ana ing sakngareping taman pasabanmu kae. Deloken yen kembangku megar kabeh bebarengan gambarake yen bakal kasembadan jangkaku. Nang yen kembang kae cilik kuwi kembange layu, gedene gogrok. Pesekno bapakmu kurang bejo tumekaning pati. Jagat-jagat Popo yen bisa muga bisa kasembadan jangkane Popo. Aku daup asta lumiat karo Raden Permadi satriya saka ing Wukir Martawu. Yo, Saripuja nemu kembang cepaka ngayomi marang jeneng para. Wis Nduk karya Raharja tak golekani. Ana ngendi papane Raden Permadi tlatah ing Wukir Martawu dina iki pun bapa njaluk pamit nderekaken kaluhuran bapa.
raseksa guru marupa kang kiri ngiling nutuk mancing saking pertapanira nlusup telenging wana kang ambahing bumi mawa sindung yen lumaris lumangsa ring madi ilaka Astuna sidam jekaring bawana langgeng kowe lah bote ngabot aku nuruti anak wedok Dewi Jemambang kon goleke sing kekasih Raden Permatike mbok menawa pinusti keparinging Bathara senajan to anak wadon kuwi ming sajuganing wanita tur putraning naga lan anak pendhita sing mapan ing pring cendani muga-muga diayomi para dewa ing kayangan Suralaya Sembada apa kang dadi sedyane yogaku Dewi Jemambang Permadu iku ana ngendi Radu Sena ambyuring warih kumleping tirta sumundul ing wentis balumbul kadaning ayuda bakal ndak Purwakani apa kene iki papan kang winastan alas Kandha Prasta. Wektu dina iki bakal tak Purwakani supaya kasembadan apa kang dadi sedya panjangkaku aku kelakon diwenehi negara Ngastina Sigar semangka. Kocap rikala semana Raden Bratasena ing telenging wana Kandhawa Prasta. Ing mriku bawane arsa babat teleng wana Kandha Prasta. Ing kono senajan to akeh ri bebundrutan, watu sak peluk rong peluk, kayu sak prangkul rong prangkul, katrajang dening Raden Bratasena rebah kasulayah. Kosok baleni Raden Bratasena kalamun tawus kumawantun rajang ngantos ing mriku para wadyabala jin setan prayangan ilu-ilu banaspati janggitan tetekan kemamang gendruwo jerangkong waru doyong tetek melek tetek merem saknalika kuntal dawah tebih awit saking dayanira Raden Bratasena ing kono senajan to mung isi ri bebundutan glagah kalonjana roning kemadoh kang gegirisi ugi ing mriku wonten mergi ingkang limit ing kono dalaning gajah kang samya ngupaya warih Surya Pantara Ratri datan kendhat wonten sela gumlundung ingkang dimawah wonten ing jurang
ing ngandhap kathah grujugan awit saking trajanga Raden Bratasena saknalika kayu sak prangkul rong prangkul watu sak peluk rong peluk padha saknalika kinarya muncal rebah kasulaya aja ngucap yen durung tunggal sarasa Sangyang kala kalono kalaya tekut paringkut tingkut oh
Arasaksa guru marupa kang kagidhi giri mawa sindung yen lumaris yen jumangkap mopo hanggrung Kiwang tete kala ludra harjaka belah jejekangan kabeh para wadya bala kajiman sing mapan ana ing wewengkon negara Ngamarta glo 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 nyam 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 marmane adoh kowe tak awe iki ana menungso sing amuk punggung Surapati nerajang telenging mono kang ana ing alas Kandha Prasta mula wetu dina iki tak pasrahke marang jeneng para kabeh mangsa bodho menungso kae gawe rusak ora kena dirembug becik ora kena dilehake tadah kala rene sampun cetha dawuh pengendikanipun Gusti kula Ditya Kala Kumbayaksa inggih pinastan patih sabu jagat rikalenggan punika nyuwun tambahing pangestu menungso ingkang damel giris damel giri gudha mbubaraken sedaya para wadya bala kajiman rawe rantas malang kula putung sedya kula tadah kala mangsa sing baethno ati-ati
Rasaksa Guru Marupa kang kagiri-giri mawa sindung yen lumaris Iwang Tete Kala Ludra Arjoko belah jig-jigan menungso rek kena ditata ngamuk punggung Suropati tampanono daya kumandenku ora urung lebur papan tanpa dadi Raden Bratasena linepasan wujuding kadigdayanira kang aran Jala Sutra Tampang Kencana tumuli katamakaken dening Ditya Kala Kumbayaksa Patih Sapu Jagat kinarya nrabasa Raden Bratasena noyah-nayuh Baskara Titi Mangsa ageng pangaribawane Jala Sutra Tampang Kencana Raden Bratasena saknalika nglumbruk wonten telenging wana Kandhawa Prasta sambat ngarwara kesendaren kepipit dening Maruta